Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Dek Jihun. Dek Jihun pakai barongan apa ini? Naga apa? Wah, naga merah. Terus Mas Elvan? Wih, Mas Elvan pakai barongan pink. Iya, ada Mas Silo pakai apa Mas? Barongan singa. Wah, Mas Silo pakai barongan singa. Terus Mas Iqbal? Bel. Singa. Kupengno. Singa enggak. Apaan sing singa? Terus Mas Dava kecil? Kepala macan. Wih, Mas Dava kepala macan. Iki Mas Reksa? Tuh, macan. Wih, Mas Denim? Hitam. Wah, barongan hitam. Yo saiki Mas Silo mbek Mas Iqbal, wes aja guyon terus. Oh. Singane metu. Apa telo? Minggir motor, minggir. Yo wes yo. Yo saiki Mas Elvan karo Dek Jihun. Apa terlalu? Napik bel. Nempel. Jihun. Ayo dipakai. Pak. Sambil juk Pak atas to, Pak. Turun. Apa Repan? Ketake. Yo wes yo Dejin mbek Mas Elvan. Ya saiki Mas Dava kecil karo Mas Reksa. Kira Mbak, pengen nganggo bumbu. Ya Allah. Yo Mas Dava. Pakai Mas. Sah, sing apik sah. Ketake.
dolan Pak. Awas. Awas motor. Awas motor. Maju. Siapa maju? Iqbal, paling gak iso to Bel. Engko rek ora dibales mbah rek. Salah kok nak dadi ngarep nak dibales mbah. Wes yo Mas Dava. Yo saiki Mas Denip. Gak apa. Ini Mas Denip pakai barungan hitam. Yo ketake Mas Denip. Ya wes yo Mas Denip.